Nomor siji gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor loro, Mbak? Nomor loro, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor telu, Mbak? Nomor telu, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lak sing nomor papat, Mbak? Nomor papat, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Nah, kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh.